suwun atur lawas aja bisa disenake Proses iki jeneng Kutete bertanake Monas muda iki kumpul pemuda anut agama Agama Islam dadi pedoman sajatuh Gustine Nabi Muhammad dadi Rasul kitab Quran manutane umat Islam kewajiban mereka dadi perintahe operasi iki kumpulan taun itu sama dadi salikur telu virus ake umat muda jenenge sing tak suwun atur lawase aja pisan disenake tulus muda iki jenenge kutete bertahanake tunas muda iki kumpulan pemuda anut agama Islam dadi pedoman sajatuh Gustine Nabi Muhammad dadi Rasul kitab Quran panutane umat Islam kewajiban dereka dadi perintahe proses iki kumpulan taun itu sama dadi salikur telu terus meak sunat muda jenenge sing tak suwun atur lawase aja bisa disenake proses iki jeneng kutete bertahanake tunas muda iki kumpulan pemuda anut agama Islam dadi pedoman sajatuh Gustine Nabi Muhammad dadi Rasul kitab Quran panutane umat Islam kewajiban dereka dadi perintahe tunas muda iki kumpulan pemuda anut agama Islam dadi pedoman sajatuh Gustine Nabi Muhammad dadi Rasul kitab Quran panutane umat Islam kewajiban dereka dadi perintahe proses iki kumpulan taun itu sama dadi salikur telu diresme ake tunas muda jenenge sing tak suwun atur salawase aja pisan disenake tunas muda iki jenenge kutete bertahanake tunas muda iki kumpulan pemuda anut agama Islam dadi pedoman sajatuh Gustine Nabi Muhammad dadi Rasul kitab Quran panutane umat Islam kewajiban dereka dadi perintahe Yes, Bal. Atur sugeng dumateng kang samya mireng amresane tiyang cemeng meleng-meleng ampun ngantos samya blendeng najan rupa ireng akeh wong seneng atur sugeng dumateng kang samya mireng amresane tiyang cemeng meleng-meleng
samyang glendeng najan rupa ireng akeh wong seneng atur suka dumateng kang samyang mriksa amresane kasaneyan tunas muda para mriksa ampun ngantos samyang ngandha para mriksa ingkang prasaja atur suka dumateng kang samyang mriksa amresane kasaneyan tunas muda para mriksa ampun ngantos samyang ngandha para mriksa ingkang prasaja najan Allah tasih asale manungsa tasih ngertos babe agama para mriksa enggal nyuwun ngapura lamun ra ngapura besok bakal disiksa najan Allah tasih asale manungsa tasih ngertos babe agama para mriksa enggal nyuwun ngapura lamun ra ngapura besok bakal disiksa para muslimin padha bunga muji syukur ing Gusti Allah sasi Rajab tanggal 27 awakane bali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan apa kewajiban nindakake salat 50 waktu kanggo dalane nyuwun pangestu mungkari limo kanggo entenge para manungsa salat iku penggawean kang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga muji syukur ing Gusti Allah sasi Rajab tanggal 27 Allah animbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan apa kewajiban nindakake salat 50 waktu kanggo dalane nyuwun pangestu 50 waktu mungkari limo kanggo entenge para manungsa salat iku penggawean kang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga muji syukur ing Gusti Allah sasi Rajab tanggal 27 awakane bali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan apa kewajiban nindakake salat 50 waktu kanggo dalane nyuwun pangestu 50 waktu mungkari limo kanggo entenge para manungsa salat iku penggawean kang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga muji syukur ing Gusti Allah sasi Rajab tanggal 27 Allah animbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan apa kewajiban nindakake salat 50 waktu kanggo dalane nyuwun pangestu 50 waktu mungkari limo kanggo entenge para manungsa salat iku penggawean kang mulya ora abot lan ora rekoso ya Semal. Pemuda-pemudi yang pokok bagi negari kusuma bangsa membela ibu pertiwi betul pemuda membela ibu pertiwi anak Pak Tani omahe ning pinggir kali aja wirawiri golek senenge ati anake Pak Tani omahe ning pinggir kali
kali. Pemuda-pemudi yang kokoh bangkit negari, kusuma bangsa membela Ibu Pertiwi. Betul pemuda membela Ibu Pertiwi. Anak Pak Tani omahe nang pinggir kali, ojo wirawiri golek senenge ati. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali. Anake Mustafi aja nembak do kenake, nganggo topi lancip kusir raja mau aksine. Oh aha itu nas muda do pintere, oh aha itu nas muda do pintere. Anake wong desa lunga nonton tunas muda, aja main moto muda ora prayoga. Anake wong desa kudu ngerti tata krama. Anake Mustafi aja nembak do kenake, nganggo topi lancip kusir raja mau aksine. Oh ha itu nas muda do pintere, oh ha itu nas muda do pintere. Anake wong desa lunga nonton tunas muda, aja main moto muda ora prayoga. Anake wong desa kudu ngerti tata krama. Ibu bapak jangan dilawan, kalau dilawan besar dosanya kepada Tuhan. Siang malam segenap tenaga, tidur pun tidak merasa lelah. Melahirkan anak cukup sengsara, ibu menderita walaupun susah, namun di hati tetap bercinta. Ibu bapak jangan dilawan, kalau dilawan besar dosanya kepada Tuhan. Siang malam segenap tenaga, tidur pun tidak merasa lelah. Melahirkan anak cukup sengsara, ibu menderita walaupun susah, namun di hati tetap bercinta. Ibu bapak jangan dilawan, kalau dilawan besar dosanya kepada Tuhan. Siang malam segenap tenaga, tidur pun tidak merasa lelah. Melahirkan anak cukup sengsara, ibu menderita walaupun susah, namun di hati tetap bercinta. Ibu bapak jangan dilawan, kalau dilawan besar dosanya kepada Tuhan. Siang malam segenap tenaga, tidur pun tidak merasa lelah. Melahirkan anak cukup sengsara, ibu menderita walaupun susah, namun di hati tetap bercinta. Yen gelem padha tak elikake, padha eling marang kitabe. Aku minta maksiat terus kepiye, donya akhirate padha wae kanggo muti Islame para manungsa, kang supaya netepi maring agama, kang supaya muti maring agamane. Yen gelem padha tak elikake, padha eling marang kitabe. Aku minta maksiat terus kepiye, donya akhirate padha wae kanggo muti Islame para manungsa, kang supaya netepi maring agama, kang supaya muti maring agamane. Yen gelem padha tak elikake, padha eling marang kitabe.
padha wae kanggo ngoce Islame para manungsa kang supaya netepi maring agama kang supaya ngode maring agama agamane yen gelem padha tak elekake padha eling marang kitabe tumindak maksiat terus tak kepiye donya akhirat padha wae kanggo ngoce Islame para manungsa kang supaya netepi maring agama kang supaya ngode maring agama agamane ya Sebal. Dengarkanlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamamu, agar saudara mudah bertahu. 5 perkara banyaknya rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad Rasulullah. Pertama selesailah sudah, kedua kali mendirikan sholat, 5 kali sehari beribadah, dengan terang membaca kalimah, membayar zakat rukun yang ketiga, sesudah cukup senisab harganya, puasa Ramadan yang keempatnya, dari awal sampai hari raya. Sekarang satu lagi penghabisan, pergi ke Mekah kesempurnaan, sudah cukuplah agaknya sekian, salam dan maaf kami ucapkan. Dengarkanlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamamu, agar saudara mudah bertahu. 5 perkara banyaknya rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad Rasulullah. Rukun pertama selesailah sudah, kedua kali mendirikan sholat, 5 kali sehari beribadah, dengan terang membaca kalimah, membayar zakat rukun yang ketiga, sesudah cukup senisab hartanya, puasa Ramadan yang keempatnya, dari awal sampai hari raya. Sekarang satu lagi penghabisan, pergi ke Mekah kesempurnaan, sudah cukuplah agaknya sekian, salam dan maaf kami ucapkan. Satu Mei 63 kembali Irian Jaya, itulah perjuangannya bangsa Indonesia, dengan sekuat tenaga giat merebut wilayah kita. Itulah perjuangannya bangsa Indonesia. 1 Mei 63 kembali Irian Jaya, itulah
Ingsun awet tutur marang sira bocah bagus payu takon ngaji supaya tetep bagus. Ingsun awet tutur marang sira bocah bagus payu takon ngaji supaya tetep bagus. Ingsun awet tutur marang sira bocah ayu ayu takon ngaji supaya tetep ayu. Ingsun awet tutur marang sira bocah ayu ayu takon ngaji supaya tetep ayu. Padha salat sira wayah awan wektu luhur kanggo jaga apa imane ben ora luntur. Padha salat sira wayah awan wektu luhur kanggo jaga apa imane ben ora luntur. Padha salat sira wayah sore wektu asar kanggo jaga apa imane ben ora kesasar. Padha salat sira wayah sore wektu asar kanggo jaga apa imane ben ora kesasar. Padha salat sira wayah peteng wektu marip kanggo jaga apa imane ben ora musyrik. Padha salat sira wayah peteng wektu marip kanggo jaga apa imane ben ora musyrik. Padha salat sira wayah bengi wektu isa kanggo jaga apa imane ben ora rusak. Padha salat sira wayah bengi wektu isa kanggo jaga apa imane ben ora rusak. Padha salat sira wayah fajar wektu subuh kanggo jaga apa imane ben ora rubuh. Padha salat sira wayah fajar wektu subuh kanggo jaga apa imane ben ora rubuh. Padha salat sira wayah fajar wektu subuh kanggo jaga apa imane ben ora rubuh. Padha salat sira wayah fajar wektu subuh kanggo jaga apa imane ben ora rubuh. Dwiwarna, dwiwarna, dwiwarna bendera kita, bendera pusaka untuk Indonesia. Dwiwarna, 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 lambang bahagia. Sang merah putih, lambang pertiwi Indonesia. Sang merah putih, lambang pertiwi untuk kita. Diwarna, diwarna, diwarna
warna bendera kita, bendera pusaka untuk Indonesia. Diwarna, diwarna, diwarna lambang bahagia. Sang merah putih, sang merah putih, lambang pertiwi Indonesia. Sang merah putih, sang merah putih, lambang pertiwi untuk kita. Diwarna, diwarna bendera kita, bendera pusaka untuk Indonesia. Diwarna, diwarna, diwarna lambang bahagia. Sang merah putih, sang merah putih, lambang pertiwi Indonesia. Sang merah putih, sang merah putih, lambang pertiwi untuk kita. Diwarna, diwarna, diwarna bendera kita, bendera pusaka untuk Indonesia. Diwarna, diwarna, diwarna lambang bahagia. Sang merah putih, sang merah putih, lambang pertiwi Indonesia. Sang merah putih, sang merah putih, lambang pertiwi untuk kita. Yes, Mal. Ingatlah kepada Tuhan yang telah memberikan nikmatan. Semua perhiasan dari Tuhan bagi manusia jadi hiburan. Dunia, dunia yang indah ini, yang wajib kita atur yang rapi menurut Tuhan dari Ilahi, yang tercantum di dalam kitab suci. Rasulullah, Rasulullah ya Muhammad Nabi, pembawa amanat Ilahi. Jejaknya harus diikuti, larangannya harus diingkari. Pasti berbahagia hidup di dalam dunia fana. Quran dan hadis oke adanya, tuntunan hidup umat manusia. Ingatlah kepada Tuhan yang telah memberikan nikmatan. Semua perhiasan dari Tuhan bagi manusia jadi hiburan. Dunia, dunia yang indah ini, yang wajib kita atur yang rapi menurut Tuhan dari Ilahi, yang tercantum di dalam kitab suci. Rasulullah, Rasulullah ya Muhammad Nabi, pembawa amanat Ilahi. Jejaknya harus diikuti, larangannya harus diingkari. Pasti terbahagia hidup di dalam dunia fana. Quran dan hadis oke adanya, tuntunan hidup umat manusia. Atur wilujeng ingkang sami rawuh, ingkang rawuh mriki aneme wong sepuh. Kita hormati miyosing Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, Nabi kapungkasan, ingkang pernata para manungsa, ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa. Dengan muslimat marilah kita bersama-sama menghormat kepada Nabi Muhammad Sayyidil umat yang mempunyai syafaat hari kiamat. Atur wilujeng ingkang sami rawuh, ingkang rawuh
Ayo simba simba nuli dong ibadah umur ora tambah ojo kakean bola lamun ra ibadah mbah bakal dipisah besone akhiran mlaku-mlaku nampa susah ayo simba simba nuli dong ibadah umur ora tambah ojo kakean bola lamun ra ibadah mbah bakal dipisah besone akhiran mlaku-mlaku nampa susah ayo siwa-siwa ojo ali ondo zamane wis tuwa ojo kakean dosa lamun isih ngondowo bakal sengsara besone akhiran mlaku-mlaku jagur neraka ayo siwa-siwa ojo ali ondo zamane wis tuwa muda ora lamun isih ngondowo bakal sengsara besone akhirat mlaku-mlaku jagur neraka ayo biyung-biyung ojo ali bingung zamane wis rampung muda ora ketuwung lamun isih bingung yung awakmu dijenggung besone akhirat mlaku-mlaku ndak kegulung ayo biyung-biyung ojo ali bingung zamane wis rampung muda ora ketuwung lamun isih bingung yung awakmu dijenggung besone akhirat mlaku-mlaku ndak kegulung ayo bapak-bapak ojo ali angga zamane wis rusak muda ora kepenak lamun isih angga pak bakal besone akhirat mlaku-mlaku jagur kotak ayo bapak-bapak ojo ali angga zamane wis rusak muda ora kepenak lamun isih angga pak bakal disepak besone akhirat mlaku-mlaku jagur kotak ayo kakang-kakang nuli do sembahyang zamane wis goyang muda ora karuan lamun ra sembahyang kang awakmu secarang besone akhirat mlaku-mlaku jagon jurang ayo kakang-kakang nuli do sembahyang zamane wis ora karuan lamun ora besone akhirat mlaku-mlaku jagur jurang ayo mbayu-mbayu padha ngoti ilmu zamane wis maju muda tinggal kancamu lamun rame tuyo bakal dibelenggu besone akhirat mlaku-mlaku jagur banyu ayo mbayu-mbayu padha ngoti ilmu zamane wis maju muda tinggal kancamu lamun rame tuyo bakal dibelenggu besone akhirat mlaku-mlaku jagur banyu ayo adik-adik padha lunga ngaji zamane saiki kudu sing ati-ati lamun ora ngaji di awakmu ra ati besone akhirat mlaku-mlaku jagur geni ayo adik-adik padha lunga ngaji zamane saiki kudu sing ati-ati lamun ora ngaji di awakmu ra ati besone akhirat mlaku-mlaku jagur geni Asma kita para manungsa ayo padha ngaji Islam ingkang sampun derek dawuh Gusti ayo kanca lali mundhak sila mlebu jero geni ya iku ora ana pepantune Gusti ayo kanca aja padha lali mundhak sila mlebu jero geni ya iku ora ana pepantune Gusti kita para manungsa ayo padha ngaji Islam ingkang sampun derek dawuh Gusti ayo kanca aja padha lali
lali munda cilaka mlebu jero geni ya iku ora ana pepantune Gusti. Ayo kanca aja padha lali lali munda cilaka mlebu jero geni ya iku ora ana pepantune Gusti. Iya, Pak. Ayo prakanca tunas muda dumenta kamrasaja supaya kumpulan kita selawase santosa. Ayo prakanca kita tunas muda kamrasaja supaya kumpulan kita selawase santosa. Ayo prakanca minta kamrasaja supaya kumpulan kita selawase santosa. Ayo prakanca kita tunas supaya kumpulan kita selawase santosa. Ayo prakanca tunas muda dumenta kamrasaja supaya kumpulan kita selawase santosa. Ayo prakanca kita tunas muda supaya kumpulan kita selawase santosa. Ayo prakanca tunas muda dumenta kamrasaja supaya kumpulan kita selawase santosa. Ayo prakanca kita dumenta kamrasaja supaya kumpulan kita selawase santosa. Ayo prakanca tunas muda dumenta kamrasaja supaya kumpulan kita selawase santosa. Ayo prakanca kita tunas muda dumenta kamrasaja supaya kumpulan kita selawase santosa. Perhatian, jangan bikin rebut di arena kesenian. Kalau mau ribut masuk di lapangan sini. Tahu? Tolong perhatian. Yes, Mal. Bahagia kita umat Islam, umat yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam untuk ingat kepada Tuhan. Salat yang wajib 5 waktu dikerjakan dengan sungguh-sungguh, tak akan dilupa selalu karena takut pada Tuhanku. Bahagia kita umat Islam, umat yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam untuk ingat kepada Tuhan. Salat yang wajib 5 waktu dikerjakan dengan sungguh-sungguh, tak akan dilupa selalu karena takut pada Tuhanku.
Iya mama. Di timur matahari mulai cahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, seluruh pemuda Indonesia. Di timur matahari mulai cahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, seluruh pemuda Indonesia. Di timur matahari mulai cahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, seluruh pemuda Indonesia. Di timur matahari mulai cahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, seluruh pemuda. Di timur matahari mulai cahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, seluruh pemuda Indonesia. Di timur matahari mulai cahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, seluruh pemuda Indonesia. Di timur matahari mulai cahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, seluruh pemuda Indonesia. Di timur matahari mulai cahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, seluruh pemuda Indonesia. Di timur matahari mulai cahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, seluruh pemuda Indonesia. Di timur matahari mulai cahaya, bangun dan